Cantik-cantik kamu ya lebih cantik. Ribet ya. Sampai lo no lo. Soalnya dekat kamu. Cici. Thank you.
milih. Bae lo. Gracias.
Brek. Kok nakal toh? Baper aku. Tambahin baper. Ora, Bu. Winter nih. Aduh. Ora to, sirmu iki piye? Wong jadine lho drok to. Matamu lho drok. Cantik cantik. Lah kamu ya lebih cantik. Heh, lagi barang iso ngene lho. Kertas saking sinten? Dari kata hati. Yo alah, gombalanmu lho. Bisa masuk kok. Beni, penting enek cetuke yang ngene iki. Yo, sik, njak. Kamu Pak? Kamu deredek. Kamu deredek ya. Sampai nonton lho. Soalnya deket kamu. Cici. Bisa kuek lho. Udune aku sing. Rasa aleman. Wes jono mbake ben delok. Eh, iso lu duwe rene. Lu duduke di pangkuanku pokoke. Yo ngalah. Dek kowe iki apa kuat mangku ya? Kuat ra kuat. Ya aku yo kuat. Lah, sapa to iki? Kuwe. Boke lho kuwi. Ma. Yo. Ma. Marahi to boke iki yo an. Lampu ijo pisan. Boe ala sedang-sedang ae ngono. Iya to. Yo aja nyapa to bae. Urung puas aku. Yo wis. Yo wis bali om Mbak, mbokmu wis. Yo ora dikenalne jenenge sapa? Ragu-ragu gembel. Ora di ngene ne aku. Urung wayahe. Eh sing ngudu sing ngene du kowe lho. Lah piye? Yo kudune kowe lho. Temanten. Apa ini? Ini mang acarane manten apa piye? Lho. Acarane iki ki apa to jane iki? Sing duwe ajat iki, sing duwe ajat iki. Lho. Plek bener sunatan ora eneng. Lho ya. Plek bener piton-piton ya ora eneng. Ngene lho, iki jare iki acarane nikahe Mas nikahe kali Mas. Yo Aris lho. Ya sing wedok. Aris ora apa? Biasane wong wedok-wedok Pentol telur gulung ini. Oh. Yo. Yo, ini nikahane Pak Aris kali Mbak. Kali Mbak Nova. Nova. Iya. Yo wis ditungakne ae. Iya, dungane piye wis? Sing kowe sing luwih tuwa iku dene. Lah iso tuwek aku lho. Lah terus tuwek kowe lho. Didelok-delok saka raine aku masih muda. Gunamu lho boros. Gonggo ini ki boros tapi manis lho. Kok padha bubar. Iya ya Bu. Hei, iki lho sate gulene wis akeh sumpah ngene jero. Yo wis bubar. Tak pandhe sate. Hooh. Yo wis engko lho. Cek to. Engko iki acarane. Acarane sik saurunge lekas acara salam sik. Amre HPE. Iya. Saurunge. Loro. Telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis rada ngono. Iya. Wis iki acarane nikahane Pak Nova, Pak Aris. Nggih, Pak Aris kali Mbak Nova. Nggih. Mugi-mugi gak meteng yo aja susu ganti yo mau ke susu menung lagi ke sore yo yo mugi-mugi mugi-mugi di pari mugi-mugi Mas Aris dan Mbak Nova sakinah mawadah warahmah Allahumma amin sik to aja Allahumma amin sik ndang meteng ndang meteng yo Mas Aris yo boleh ra iso yo ndutuk diwangi kanca-kanca mburi iki. Yo, ambune iki ado ngawur. Lah kanca-kanca iso ora betah ya jane. Yo